Wong sing isih gampang nesu iku pratandha yen durung rampung ngadepi awake dhewe. Asring dudu wong liya sing luput, nanging atine dhewe sing durung resik lan durung tentrem. Akeh wong sing gumunggung bisa nesu kanthi cepet, dikira kuwi teges lan wani. Nanging sejatine iku mung tandha durung bisa ngempet rasa. Sabar iku dudu pengecut. Sabar iku kekuatan sing paling dhuwur. Sebab wong sing bisa ngalahake amarahe dhewe iku wong sing sejatine menang. Yen atimu kebak nesu, ora ana papan kanggo welas asih. Nesu iku kaya geni, yen ora kok kendhaleni bakal ngobong tentreming atimu dhewe. Aja gampang nesu. Gusti Allah ora remen marang ati sing peteng. Sapa sing bisa meneng lan sabar nalika dilarani iku tandha wis dewasa lan wis rampung ngadepi awake dhewe.